Biasanya ketua ini sih sok semperitan. Delok semperitane sih.
Wah. Iki kepiye to mah untal-untalane? Caklet. Iki perkenalan dulu apa piye, Pet? Urung do ngerti, Bu. Urung. Ya Allah. Kaya tenar-tenar kuwi. Ora tau do nonton TikTok. Ora ono nang TikTok ora mlebu ngono. Aku wis liwat brandane lho. Oh, apa? Caklet. Males. Karotmu. Nek liwat TikTok lho. Ya, perkenalkan dulu. Oke, perkenalkan nama saya Gus Samsudin. Ha ha ha. Ya. Ponidi po. Kowe, cah cilik e wedi karo kowe, Klep. Ora, ngono sing rindul, rindul omong ngene cah cilik e dilapen. Sapa? Rindul. Artis ngendi? Ge. Artis ngendi? Goleki jajal. Endi to? Oh, aku ora wani body cut-e loro ya. Oh, loro saiki. Heeh. Mau tak konoke, Mbak. Ngopo kowe? Ya kowe boten. Oh, iya, ngeper berarti. Oke, perkenalkan, Pulau Montolan. Montolan ini apa maksudnya? Oke, Montolan sih joget nih kok, kata niki suhu. Ah, oke. Hu. Mas, ini nganu ya mas di lagu ini. Oke. Apa lagu ini? Ayo Prokanto. Ayo Prokanto. Oke. Hadap. Ayo Prokanto. Wes. Nyanyi wong ising, aduh. Yo. Ayo pro kanca ngawerono. Rukune Islam yo iku lima. Sahadat barisan nomor loro saka mburi paling cilik dhewe iki klambi ijo klambi ijo piye oh kok ditutupi nggih iki nang TikTok e sing nggek teh nggek wong mau iki cak aku dipacai model apa nggek teh aja iki nek dibuka lha Gak nengke.
Wis rapopo tata. Wis, pokoke iki bapakne mbokne aja jengkel. Wis juragan aki. Wis juragan aki. Juragan. Wadah men meditas. Wis iso disetrum ngono kan. Untuk juragan aki, juragan asu. Oh, nek juragan aki opo sak pas. Heeh. Kayak kowe disetrum kowe. Oh, kok kan setrum. Heeh. Anggere aja kaya tukang son. Mek 1 2 3 tas tes tas tes bojone mlentring. Teng kertas. Oh. Itu siapa sih? Itu Mbak Rindul. Itu siapa sih kok melu-melu kita? Itu Mbak Rindul. Oh, Mbak Rindul. Aduh, Mbak Rindul. Udah lama enggak jumpa. Minal aidin wal faizin ya. Wih, alah kuwi meneh. Berdika di atas panggung, Kak. Orak Doraemon yang melu. Yuk, yuk. Aku. Hadap. Hadap, teman-teman. Hadap, teman-teman. Wah, wes betok. Marcelino karo tong sancong. Wajib bayang lanang wadon nurung elmu. Wajib terhalang. Oh, oh. Iki ana sing urung anu mau sing go kacamatamu sapa ya? Sing go mata kaca. Heeh, oh, sing ndi? Mau karyawan grubi. Endi, endi, endi? Goleki sik, goleki, goleki. Endi, endi yo? Sing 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 wong ndong mujil. Ndong mujil. Oh, kok ora melu to? Endi? Ora ana sing kater-kater iki. Dan iki palawa sing paling tua mek Tom Sancong iya kan? Tom Sancong. Ora apik. Ora paling apik. Paling apik. Oh. Iki Bali Desa ngendi to, Mas? Menoreh, Mas. Menoreh. Nggih. Dalam rangka apa tuh, Mas? Menyambut HUT RI yang ke-79. Apa? Ora kae Mbak Rindule omong apa? Hah? Aku ngendi? Aku wong majak singil. Awak majak sini, majak-majakan, nggih Bu. Le, jarene tak joget rene. Le, joget rene. Iki jalan-jalan iki sik tak klep. Yo, oke. Okay. Jalan-jalan njaluk lagu apa? Lagune sing nyemek-nyemek. Apa? Hah? Tanah style. Oke. Okay. Mas, kuncine W, C. Lebare C, WC. Teko kunci Inggris we, caklet. Yo, sing penting dadi. Wis, teko manut. Lagune yo, jalan-jalan. Hadap. Rono, dua. Ah, ngono. Ah. Tom Sancong. Ngalor, ngalor, ngulor. Yo. Kabe iki ora perlu. Janjiku biar aku sago ngerti kabeh iki
suka ngenteni kowe lan aku muka dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone rondo nggih purut masuk iki tak lek hidup duda mulo sirahmu wis semangate malam serampung. Ayo, Gang Sidorondo lak seneng. Lagune wong dudu-dudu sing rondo tobruk meneh. Wah. Wis.
Semangat. Ya Semampai. Waduh, apa ini Semampai? Semampai itu ibarat di burung, di itu loh. Alah, sebulan ya goblok. Semampai itu semeter pun tak sampai. Oh, semampai itu semeter. Ya, aku semeter kotor. Ayo, aku jenis Semampai. Ayo. Orang mudeng, belas itu ya. Aku di lagu saat dong. Apa lagi ini? Apa tuh? Ini mengkowe apa? Napa dulu? Orang jopi lancar aja. Oh, oh. Semua jadi orang ngerti. Wangil, Pat. Hubungan ini angel, Pat. Iki arek kepiye, Bos? Ayo dirodatke to. Rodatke. Oh. Weh. Marcelino. Marcelino mengaduk. Guru. Apakah itu siluman guru? Yo, rodatke nek yo. Yo, dikasih Robi iku. Robi iku ajale agawe. Robiku asale agawe wedan. Nek krontok beda. Piye piye? Robiku. Wes suarane merdu banget. Tidak berteman dengan Kang Kibot. Meris merusak dunia. Lep. Rapi ku asale agawe Oh,
pasukannya lebu lagi yo. Masukin yo. Jarum-jarum oke. Yo, tak kasih jarum-jarum ning ojo dok. Uring-uringa. Ojo dok gelo, yo. Jarum-jarum wong manis Yeah.
Afrika. Bindu isan wis mengis-mengis to wis teko pamitan wis teko ngakone nek wis tuwa ngono lho kuwi dikek mik gak pamitan wis wong ya kok dame karo mlebu pas wis kok dame bangsa wong iki iya kodan tenggile langsung